Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Inesi autoritet Suriname, ikus en nyambut kawe i cenan, seng due pepatan lekal, seng netepake hukum wiwit tanggal 10 Maret tahun 2016. Tanggung jawab EAS kutu ngawasi ngara ake, ningkat ake, kesetiaan optimal, seng ora larang, lestari lan milieu higiene, ono ing sektor listrik, ono ing negara Suriname. Ono dino Senin tanggal 5 September, seng wis kepungkur, Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki wis nduweni parepatan, karo tim kluster menteri-menteri, lan tim IMF Suriname, pekoro persetujuan program IMF, sing gelem diowahi lan bakal dibenerake maneh. Alasan iku, bab import inflasi sing luwe dhuwur, perang antarane Rusland lan Ukraina, sing durung ono, sak durunge tapak tangan persetujuan bakal diatur maneh. Task Force kanggo sektor kayu, wis dijumenengake ono ing dina Selasa tanggal 6 September sing wis kepungkur, ono ing Kabinet Presiden. Tujuan task force iki kanggo benerake lan transformasi sakjerone sektor kayu uga tujuane nasional kanggo bisa narik maksimal songko sektor kayu iku. Ono ing Werk Group iki sing bantu warga-warga songko kementerian sing cocok uga wong-wong songko sektor liyo-liyo. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.